ngedeke bintang tamu mbok ganden. Yo jumeneng. Hey. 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 Ta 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 ta. Sehat, Mbok? Waras. Waras. Ya sehat nek ra waras ndak kaya kojak. Sehat kok ra waras. Ya kaya sing ning pasar mau. Pasar ngendi? Pasar Tipuro. Jumapolo ya. Jumapolo apa ngendi kok? Gini. Ngono ki. Petuk sapa mau ning pasar? Lah ya wong ra waras. Mau kojak jaman rong salin saiki teko kene becik nglumpukke wong ngeng sok-sok ya kojak ngeng. Kahanane becik luar biasa, Mbok. Iya tamune maneka warna ya iki. Tamune maneka warna. Sik ning dhuwur kae tamu sing apa? Apa, Nduk? Vip. VIP. Oh, Fave. Ya sing pokoke ngono kuwi. Aku basa anu ki rada merongos ki muni VIP ngono gak iso aku ki. Iya. Kene iki Sing arep iki Gotrah keluarga Gong ke Mangli, Mbok. Mangli Giri Warno, Giri Marto. Oh, kidul mriko nggih, Pak. Nggih. Kidul ngendi dong kidul kono. Laras ta mriko ta, Pak? Kidul. Oh, lah ya terus Pak Pitrono. Maksud iki. Wah, kowe jane arep kisinan Rasida ya, Mi. Iya. Arep ngidul ning metu kono sik, Rono. Mbok gandeng pinter ndolong bang plecet mentobat kok. Nggih ndelikno Pak padake Lah ora. iya. Wong jenenge wong tanggung jawab ndelik maksudnya. Tanggung jawab delik. Juk dongamu Mbok iki Mas Rahmat karo Mbak Yolanda kepara wis anu entuk jodoh jare kok ngiras-ngirus syukuran kok dirangkep-rangkep kok golek anu ringkes ya. Jare Hernawa Supit mau. Tak kandhani. Piye? Ora ngono wong iki sing kagungan kersa lho. Asmane Pak sinten mau? Pak Yanto. Pak Yanto. Oh, Pak Yanto, matur nuwun sanget. Sik Jon. Pak Yanto sing iki. Iki penting nyangkut keselamatan awake dhewe, penguripane awake dhewe urusan ini Pak Yanto. Lah ndek mau kathokan iki. Pak Yanto Iki yo kathokan ning nang jero ganti beskap ngono. tak kok kira sing ndudaki kathok. pangapunten lho, Pak. Kleru Pak Yanto iki. Oh nggih, pangapunten, Bro. Kono Pak Gino. Piye? Ngendikane sithik ning nyengkring lho. Apa ngendika apa? Cahe ora tak bayar. Pangapunten Pak, omong sak kleru sak mit kok. Tur ya wis dijaluk wingi. Lunas aku isan. Wis lunas kok Pak. Dadi iki slap-slup. Nggih. Iki nggo anak wedok anak lanang dongakno. Nggih. Mas manten, Mbak manten, anakku lanang, anakku wedok. Muga dadi jodoh sing sejati. Jodoh sing sejati. Sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Selamat dunia, selamat akhirat ya, Le. Selamat dunia, selamat akhirat. Rezekine agung. Iya. Ganteng ya yu. Bagus. Tur riase ya ngirit. Piye? Lah kok iso ngirit? Ora sah mbrengosi stukul dhewe. Biasane nganten kae dibrengosi nek wis malah tukul dhewe alhamdulillah. Pokoknya jadikanlah keluargamu surga buat anak cucumu nanti. Pandai-pandai kau mensikapi hidup. Bawalah anak cucumu ibarat surga yang ada di dunia. Life to short for sadness because living is the thing. Apa Bot pe ngerokke kaya lambene kojak. Donga nganggo seporet wing nike kuwi wujud Hidup kathok. selalu singkat untuk bersedih, hidup sangat berharga buat kita. Sing penting migurana tumrap wong liya Kanjeng Nabi ngendikake yo. Khairunas anfa'uhum linas. Sebaik-baiknya manusia yang bisa mendatangkan banyak manfaat untuk orang lain. Amin. Loreng, kojak ki lak bosoki mung cangkeme tok. Asline ngono ki tenan. Pribadine kepribadiane bocah iki bendinane ngono kuwi. Bendinane piye? Ya bos. Aku ya iso nggon ayat lho, Cak. Piye? Doa iki kudu wong do ngerti penting iki. Doa bismika Allahumma ayah ba bismika amut. Ngerti ora doa apa iki? Apa? Doa mapan turu. Khususnya nggo Mas Anu Rahmat iku mestine ya kudu nganggo doa kuwi. Wong bar ngantenan ku bengi turu.
Ora lali Duduk titip Anise. tembung jak aku karo Mas Rahmat karo Mbak Apa? Yolanda. Kok sik kok Piye? titip tembung kowe iki aja mati sik oleh. Ora mati, ora ngandani mung aku titip tembung. Dene wong omah ngono, Mbok, sing tak lakoni. Jebul wong tuwa kuwi ora seneng-seneng kok digrojok duit sepiro diparingi anak sepiro jute ora seneng bab kuwi. Jebul wong tuwa kuwi dikeki ulat padang, tembung sing enteng karo wong tuwa sak karone iki jebule jare wis anyep kaya kesiram banyu. Oh, ngono. Berarti sesuk-sesuk Iya. ning kagungan kersa pun mboten sah beto lampu nggih. Lah kene Lah engko diulati padang dari wis padang. iya kuwi baku. Ki tetembangan sliramu mbok karo Mas Kojak nanjake tipe sing kepenak anu bawa. Jabang bayu laku Piye, iki dagelan piye? larang ya kene. Aku larangan Lah iya, Polsek Ndek, Jatipura nek Iki ngene kesuwen ya yu ketok. balik-balik libur Ah, kangge iya. Bapak Ibu Mas Yanto juga Ibu sukses selalu. Nyuwun pelok nem mawon Sing kancane iso ya, Jak. gentenan ya. Ya tetep ora iso kuwi kok. Gak aku duwe Mbah Gogel kok tak tekan. Nenem. Ayo. Ngajak turu sore kaki ana dewa ngelang-lang jagat Oper ya. Apa ora diurutke ngono ta, Jak? Kok nglangkai terus aku? Lanang-lanang terus wadon. Wah, jan sudah mirip insya Allah jodoh. Amin. Amin. Dadi nek diurutke kok kene kan kudu mlangkah kene. Iki ngene urute jarene kon rene langsung. Oh dadi kok kene Kok kene rene wong ukurane kok sumber lawang ngono bening kene iki kon rene. nyangking pokor kencanane Yo. Landine bocah nggih. Enggak tekke pake Iki lho glintingane yu. disisehke Ngelek poradan. gesek kanggo manten. Heeh. Apapun yang terjadi orang tuamu sudah banyak berjuang. Kasih sayang orang tua tiada batas. Buktine kaya mbake kae sing arep kae. Oh sing kae mau. Kae entuk sop sepiring weling anake. Kae. Anake didulang anake. Anake pisan mboke ping 4, anake pisan mboke ping 4. Sing penting eling karo anake. Pokoke kudu bekti. Kaya ngono ora kucluk iki. Bakso Didulang kae iwake mboke kule anake gitu lho. Penting eling karo anake. bakso Jak iki bakso rasa bakso. nyangking pokor kencanane Oper tengenku. Mau urute piye Jak diramekke ngarep dak ngene. Lah ya aku seneng kene berarti tengenku. Ya wis ra iso endo ketoke. Isine ngote Ya Allah ampuni dia ya Allah. Nikmat. Segala dosa yang dia perbuat di dunia ini. Dosa apa? Iki wis memberanikan diri iki wis wong pejuang elok. isine Mbok baleni apa ora donga tatula sandang kelawan panganan Sandang kelawan pangan ora anggonan. Tuwapuk lho Jak kowe engko. Maksudnya Oh, iki lho enek ngecai, Cek. panganan. Kowe iki bener ke malahan. Wah, kuwi legi lho tahu baceme. Tahu baceme legi. Iki posaren iki. Ngasaren mbahmu kuwi. Kaya kuwi ngene ngono. ya tahu ya bacem. Lah. Oh sambel pecel. Piye, Jak? Ya nganggo suba. Sambel pecel no. Iki panganan opek lek nang cangkem iki. Urip kaya rong suwe ra iso bedake sambel pecel. Lu Dirampungke kowe adodar nyandi ngombe.
tutuke cahayu ya. Wah, jan. Umur 56 ejek ketok enum. Seger. Ya iku bagaian nipun. Waduh, jengkok Lorenza ya iki. Aku ki melu Sagita lho kadake Oh, lho. iya. Sagita anu musik Surabaya. Ngentleser kae lho, teleser. Sagita teleser. Wong melek sabar narimo glung jan cokek dangdut diaturke kadung tresna ya. Lali judule. Lamat wis katon tejane yen wong brangkatan mencerang Nyok. Sinawantan ambo Iya. seni yen besengut wimbo patut nyoto jatmiko berhati aduh lasteriyotan lilo bisa rekmo nadyan bebasane kali nganegodo salembar liman kaya rasa sing semeng hatiku. Yo Hah? rasa yakin ki penting kanggo wong omah-omah. Aku ora kok ngguroni mantene ora ning aku luwih pengalaman. Lire piye? Hidup harus punya keyakinan yang kuat. Jadi yang penting kita yakin insya Allah akan terkabulkan. Kaya aku dielek-elek tonggoku. Piye? Orang-orang nek kujak iso sugih. Belajarlah untuk tidak marah. Yakin saja dengan diri kita sendiri. Tak parani Pak, jenengan nyon sewu ngelek-elek aku rasa sugih. Mang tunggu 3 tahun. Lah Dengan terus? perso sapa sejatine aku. Lah terus saiki? Eling ya Nduk. Heeh. Jan motan kena kini loh. Manusia Iya. tidak bisa diprediksi. Iya, Akhirnya benar. aku sudah mbuktekke dengan keyakinan saya. Setahun, 2 tahun, 3 tahun saya Iya. buktikan Piye saiki? memang benar omongan tetangga saya. Berarti ya ora gablek, ya ora sugih. Orang di opo-opo. Olah, sing ngrungokke Penting le yakin, tenanan. sing penting yakin. Hah? Yakin. Kowe iki deh, tak kira tadi ya sugih Wong tenan. sugih rarung ya mati mbok boyak. Ah, lah. Yakin nek ra duwe terus kojak. Mula sok-sok penonton ndongake aku muga-muga Mas Kojak sukses sugih. Saya tidak pernah mengamini. Lah, Urung tahu tak amini, saya tidak akan kaya kalau saya belum siap. Ora urung sugih nek urung siap ndadekke neraka jahanam nggo arupe awake dhewe. lah kok iso ngono? Didit sithik karaoke waduh birunya cinta. Oh, ngrangkul karo mendem ngambung. Terus dadi bangkrut ora sida sugih ya. Sida. Nyate godane wong lanang iki mulusing pentis apa peking payudara. Apa kuwi? Jo dhuwur-dhuwur cak. Mulusing pentis apa peking payudara kuwi yo. Dodole gedhe ngene lho. Oh, lha kaya kilo-kilo. Masa payudara kok dodo? Payudara. Susu. Wah, Gusti Allah. Lah bocah celap-celup omongane. Ya jenenge ya kuwi. Pajakane sarwa asri jero
Kartika Laras. Lagu ki nek karangane Pujangga iki Kadung Tresna anggitane Kinarta Sabda Suwargi. Gawe lagu kanthi tapa brata terus dicumbuhke tenan. Mula awet wong tresna iki tan lila kalingan godhong salembar. Piye kuwi? Tan lila ginggang sarikma. Dadi tegese tansah reruntungan. Jaga Mas nggih Mbak nggih, Mas manten ya. Jaga perasaanmu yang sekarang sampai akhir hayat hidupmu. Wis pokoke rasa ngumbar hardane kanepson, bojomu yang tercantik, suamimu yang tertampan. Tenan enek kata istilah selingkuh itu indah. Indah ndase kuwi. Ora enek yang namanya selingkuh, pasti akan ada sakit di ending sebuah cerita nanti. Dak apal men ketok Aku ya wis tahu kok, wis tahu. Oh ya mula. Wis kulino berarti. Konangan bojoku minggat barang ya. Tahu. Beh piye. Ya ning yo piye bojoku yo bingungke kaya ngono kok yo. Lah jaremu bojo kaya ngono kae iki kudune iki rasa mbok pamerke, jare kaya ngono kok dekek. Dekek ki umume ki ya ning pipi. Lah bojomu kae dekek ngisor irung, kae ngono guwing. Oh. Kae ora dekek ya. Lah apa kae? Oh, aku guwing kok ya. Lah iya, andono kok bojone dekek-dekek. Lah iki ya nek mesem dekek sapa ki Dewi? Dewi. Ah, Dewi. Silite. Lah pipine ora ono. Kono. Kaya kenal aku sing dekek ngendi mau. Barengi daharan iki. Nuanjake karawitan penak, Mbok. Penak. Bajut. Elok tenan kok. Iki engko sak lagu wae terus pambagya. Oh iya. Kowe leren rapati ayu nok ya. Jare nek dikumbah apik. Apik. Wis tak dandake lho. Niki niku Mbah Kakung angger dikum 2 dina terus kei Baiklin kali Sunlight. Apik niku. Ndek iki kleru ngekume. Piye to? Nganggo lengopet dadi njebubuk. Iya iya ora apa-apa, sing penting panjang umur ya Yu. Amin. Aja mati sik penting. Aku ra kemrungsung kok. Soale kira-kira aku mati rasa layat ya. Lah kene Mi. Kene. Lah kan sik kono. Aku ya tahu saking sok-sok ketrucut omong aku enek penyanyi sing nyumpahi aku. Titenana sok aku duweni nek kojak mati arep tak uyohi kuburane. Wah, tekan semono. Piye? Lah terus sidane? Ya ora apa-apa nek tegelar nguyohi aku. Lah kok nek Umpama kono lor to. Heeh, kono. Dadi mujure rono lah penyanyi arep nguyohi aku. Mapan
Dodok jambak no apa? Lah wong mati kok iso jambak? Kandhani kocok. Liyane mati jak. Iki jek akeh sanggemane yo, Bacut. Printing-printing iso mayit jambaki wong barang. Bayang aku rono-rono kuwi sing dijambak iki gek dhuwuran apa kabupaten. Aku yo ora ngerti wong penyanyi iki ora teko ta iki. Ya, acara jambak-jambakan mulai. Pajaane sarwa Wangsul kateng kemandali woro kasumagaken dun sumangga.